Joko piye ngono sing kira-kira gelem ngopeni penyanyi ngono lho. Aja ngopeni penyanyi larang kok. Heh, sing ngopeni swarane. Oh iya. Kowe po weanan karo Sari kok nggo adem. Abang kabeh iki po dawuhe Pak Soni to? Ora, aku dikencani Mbak Sari kon nganggo klambi abang sing duwe dengkul lho. Oh iya. Bener, abang iki werna sing apik. Iya. Mau ning Bangjo ring road kono ya nganti macet. Kendaraan bit motor mandek mungar namatnya warna abang nih bang. Iya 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 iya. Pinter ya Allah. Penyanyi dek kupingnya cilik meniki tengen porak. Ya dawuh. Nun. Apa om? Apa? Perawan. Iya no ada main kupingnya. Anu gandeng perawan kenalan karo anu. Apa? Arek-arek Medion sih. Oh iya. Embonge bejat lugur. Iya. Dengan om siapa ini? Mas, Mas ngono Mas. Om Tea. Oh, dari mana apa om? Apa bahasa Inggris? Dari keluarga baik-baik. Oke. Okay. Masya Allah. Keluarga baik dalam pengawasan istri iki. Oh, dari Medion ya Om Tea ya? Iya. Dari keluarga baik-baik. Iya, oh iya, iya, iya. Tadi ini Tia apa Mas? Si omongan karo Tia ini tensiku darah kok munggah. Oh iya, iya. Erosi. Desa ini ngendi desa ini? Solo, Solo, Solo. Oh Solo. Solo. Pakai bahasa Indonesia kamu ya. Om dia gak tahu bahasa Jawa. Okay. Ya. Mas Tia tadi nitih apa? Nitih apa tadi? Nitih itu apa? Aku ya, karo kuwi petuk cocok. Lah kok iso? Ora mudeng basa Jawa malah nitih. Oh iya, ini hawanya adem sekali ya Mas Teh. Sama rombongan ini. Dari dengan Pak Sugeng apa Pak Irfannya? Mas Irfannya ini kenalannya. Pak Sugeng. Oh, Pak Sugeng. Berarti kuwi bakul katok iki. Bakul boxer, Pak. Oh iya. Katok renang boxer. Oh iya, iya. Pikiranku ini neko-neko ngono. Mbak Intan, iya. Minta lagu apa? Minta lagu apa? Mungkin nanti mengendaki lagu apa, Bos? Singangel, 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 singangel. Heeh, singangel. Bohemian Rhapsody. Oh, yeah. Lah mudeng. Bojone Sony makan sapi. Hei, kuwi bahasa Inggris ya. Bahasa Inggris yang mau. Tekoi. Sing anu Mas, sing rada angel sik. Sing kira-kira mumet ke MC lagu bu bolong iki ngendi to, Mas? Ya oke, okay, lewong. Oh ya ya ya. Oke, okay, oke. Okay, tegesan sak gon gon atuh tuh. Gua tegesan ya. Eh,
wis enek wong turis kok. Sawahe guru disia-sia ya Allah. Iya. Iya. Dari Bu Tarsi mau. Bu Tarsi. Tarsi. Mau minta lagu mundur alon-alon pamer bojo versi Cendol Dawet bojo galak rekurek-rekurek dari Bu Tarsi. Iya. Katur Pak Sugeng muga lancar anggenipun usaha lan pahargyane lancar. Amin. Ora enek nggur tulisan lagu tok, Pak. Nembang Mbak Intan. Ye. Oh iya. Oh ya, sing kira-kira apa lho, Pak? Oh, diaturke Gelo, ya, kuwi lagu sing lagi ngehit. Dikarap sing apik, wong tidu to main kidul kono ya. Ya. Ayo Mas Sigit. Waduh. Beb, Beb Sigit. Beb. Nanjake Mas Kentil kendangi karo Mbah No ya. Liyane udut ra apa-apa. Ya diaturke untuk teman dari Madiun dan juga dari Solo selamat menikmati hidangan. Ya. Terima kasih dah rawuh. Ya nanti kalau enggak tahu ini artinya nanti transfer di bawah. Oh iya. Tenang. Mama ikut. Ikut itu Om. Ya, ikut itu. Di mbokmu sih. Mbokku sing nganggo lorek kalau Om. Sing wah nyedaki Pak Sugeng kayak Om njuk tambah iku. Yura ya. Cakra Buana Indonesia. Kerjasamanya multimedia gini, kowe apik diworke watu-watu kita tukang tutuk watu gini. Gih, temen di pak mriki diberi-berke karo pak sapa kada ya. Oh saya pun di oh nggih disewani no disalami no nggih kok saya masuk dalane rame. Oh iya piye apa ya koyong ini lah
Pripun kok? Pripun Pak, nyun kenalan sinten? Oh nggih. Lalalala wedi lho Pak E malahan ya Allah. Kenalan karo Pak E. Nggih, wis sendalu Pak. Kalih Pak sinten menika? Hadi Prayitno. Hadi Prayitno. Pak Hardi Prayitno. He. Kowe ndek parikan ora, Pak Hardi? Oh, ora duwe ya, Mas. Nek kowe piye, Mas? Paribasane iki tuku pari ning Cianjur. Heeh. Oh. Muga Pak Hardi panjang umur. Amin, amin ya Allah. Tenan iki. Tuku klentheng ning Kartosuro. Ho, Mas. Muga Pak Sugeng bagya mulya. Amin ya Allah, pintere. Neh, Mas. Tuku senar neng Cianjur. Adoe ngapa Mas? Warga ngelar subur makmur. Amin ya Allah ya neh Mas. Gusti Allah kowe obah-obah kene sing mikir ya nduk. Kowe biyen lahirmu kok susah. Lah ngopo? Kok iso cantang men ngono lho. Lah iya. Ketok fresh randi beban yeah. Angsuran kok perkara apa ngono lho. Ndani ya Mas. Gusti Allah, di mantu kok ngene iki. Tak leboke kresek tak taleni bojoke lho. Oh, usrek kae. Pripun Pak Adi? Mudeng lho Pak E lho, wong rung ngombe obat. Rada rene ya Mas, diroku mabur lan. Dedek perawan kan nanti kalau roknya mabur meteng enggak suka. Lho, penggemarmu. Kisuan Pak E. Sih Pak, berjendalu. Kenalan Pak siapa? Kusuk-kusuk Pak, anu. Sih, Bu berjendalu Bu, ibuku. Oh Mbak Sukiman, angkat tangannya. Mbak Sukiman ini ngerti tau. Eh, ini Mbak E. Oh Mbak Sukiman, temen ke Pak. Dalu Pak, oke. Oh, pedang kuning, J. Di tenggok ke Pak Sukiman, G. Oke, diatur ke Mbak Kenyong. J. Wilayah ini tumbuh keton karo aku. Mula tak ajari kendel bian ini utau-utu. Bacut, Mbak Itan. Koyong ini langsung.